enak. Tenang. Dek Herman iki jan mau enak lho asine ya. Herman ku apa-apa penak. Heeh. Ngono. Wah mantok to. Piye? Padha. Kowe muni tak kekrek lambemu. Lha semeling aku peng ngejak aku ki dadak ae ya Mas. Siap. Jadi kurang rondino tak kabari aku wis melok liya utah ya pengkhianat kowe iki aku. Mulis, jadi tidak sesuai dengan janjinya. Ngono. Ngono sing wedok yo setiamen lho. Mu apa-apa ndak pernah dituruti. Mu tak omongi Mas, aku ki njaluk tulung. Ngo piye caramu lah pokoknya kanca-kanca ben ampe mlaku. Siap. Dibanen tak kabari Mas iki main neng guyung. Aku wis melok liyane. Kowe lak ngampek mune ora tak kekrek lambene. Nah yo ngono melok liyane lehmu sengkut. Karo kayak campur sari. Nanti kayak Mbak anu ploso. Loh, kayak tenagawan katok gawan kodak kok e. Lah yo. Ya alhamdulillah penyanyi lho. Kalah karo tukang gendang lah lara kerombongan ngoyel ngono tanan ya penyanyi iki kon nyelawe tukang gendang 50 ayo di tenangi kebat asmara piye karo ki tambah kesel ya. Tambah kesel tambah ngantuk. Ya alhamdulillah iki tenggane Pak Sugiono didukung karo kanca-kanca Naswa Jaya video syuting. Saka Ngariboyo gambare cling jernih jelas regane murah. Heeh. Wong sampeyan asline busik ning TV kono ya wah ketok bagus ngono ya. Lho kok ireng koyo ngono to. Wes Naswa Jaya. Ndi gambarku ki? Dari ketokno. Ketokno. Ketokno Mas, ketokno Mas. Tro, ketokno Tro. Lah, kalau ya madhep ning kamera. Ya, matur sembah nuwun, Mas. Naswa Jaya Ngariboyo. Gambare jelas, cling, regane murah. Terus sound systeme perdana. Sound system. Sound dan system Karang Kupito Mas Yono. Alhamdulillah suarane ya gede penak jembeng dur. Banter ya Mas. Banter iki teko nggone aku ke gemontang. Lah nimono tak delok udu. Son liyane. Kuping. Mosok teko nggone aku ya krungu ya ora mungkin to ya. Wong nek genyeng ya ngono. Ya ben promosi engko karo Mas Yono ki ben padune. Ora ketang rokok saler ya Mas Naswa nggih. Tak promosine Mas. Ini kerja mulia kuping piro? Ora usah mbok promosi ini kuping selaris kok. Hah? Wis laris? Wis. Undak no tergane syuting mungkin. Ya ono ya ini 500 dino sewengi. Sido pora ini. Ya iya. Cadetan sajroning ati. Thank you.
Matur sembah nuwun. Saiki bar ndi anak ya. Suaramu ya malih dadi.